Dinto Kala Jengking. Oh, zaman tulis ngono yo. Yo bener ta. Janda 3 tahun ora usah ditulisi Dinto Kala Jengking ngono, enggak usah. Ya Dinto apa? Ya ora ono sing Ora ono sing ento. sing tiyang ngasih. Nek tau ditutup ta. Yo nek kok nek ta Pak yo. Jadi sing iki janda 3 tahun ora sah ditulisi ora tau Dinto Kala Jengking. Jadi ngono lho Pak. Wek tak ngono Mas. Aja ngono. Iya iya iya. Aja sama tulis. Kan wong-wong iki seneng sing ora tau Dinto Kala Jengking to, Mbak. Ya wis, jadi sing iki ora sah ditulisi ora tau Dinto Kala Jengking. Oh iya iya wis. Halo konco-konco, pada kali ini kita ketemu kembali dengan Rondo alias Janda Tulen dari Kabupaten Tuban Selatan alias Tuban Kidul, yaitu Mbak Munah yang kinclong dan ayu moblong ini konco-konco. Warung ini awalnya pada saat diupload atau diunggah channel Galeri Kampung Desa, bangunannya masih berupa grebilan bambu atau maaf masih serupa dengan bangunan gubuk yang ada di sawah-sawah. Namun katakanlah setiap harinya selalu menyisihkan, ya katakanlah kalau satu harinya itu Rp15.000, hingga beberapa tahun terakhir alhamdulillah bisa untuk merubah merenovasi warung yang ada di tempat ini. Adapun warung ini numpang di tanah orang. Alhamdulillah yang punya tanah ini golongan orang kaya yang bisa dijadikan sebagai suri tauladan. Paham yang dimaksud? Jadi begini, yang punya tanah ini orangnya itu ya serba kecukupan, rezekinya melimpah, dan orang ini baik sekali hatinya atau berbudi mulia konco-konco. Jadi untuk orang-orang sugih, orang kaya yang lain-lain itu sebaiknya sepatutnya Anda menteladani dan mencontoh yang punya tanah yang dibikin marung oleh Mbak Munah ini. Paham? Kalau sudah paham, marilah kita lanjut. Tak kira semenjak mlebu ning HP sampean wis berdua lagi, berdua kembali atau mendapat yang baru. Jebule ya orang entok. Oh, bare. Angel Pak. Jodoh ki angel ya, Mbak ya. Bapak uti sing diwedeni apa? Iya, mungkin enggak. Kok nana doken jenengan? Nggih. Tak karo aku ora wedi. Tak kira karo aku ya wedi. Saking pundi yo? Niku saking Bojonegoro. Arepe neng Taman Joko Tarub, terus eling Mbak Munah. Nah, iki malah sing saiki malah cuantik lho Mbak sama niku. Sing ngaten iki to Pak kok sapi koyo. Cantik soalnya ngangge lambi abang ngono. Mbak cantik kan. Ngoten. Nggih. Cara sama iki umure piro to, Mbak? 60 ya, permana ya? Papat pitu. Papat pitu. Papat pitu. Tapi tiang-tiang ngoten ku mboten percaya nek sama. Dikira sik 30-an. Sing tiang kontrak niki rewange nggih ngoten. Pripun? Aku ki ya wis lo sampean ki wis suwi Mbak nang HP iki. Mosok lek mawon ra hubungan mbek aku sampean. Aku sampean ya wis ngerti kok kaya lu aku iso ngerti iki karo terus apa ki
saya. Lek sampean mlebu ning HP. Tapi alhamdulillah ya sing duwe lemah ki apik atine ya Mbak. Nggih, sae ya. Nggih, muga-muga sing duwe lemah ya pikantuk berkah Gusti Allah, sing dodol ya laris. Lah sing duwe lemah ki rezekine gede mesti dhek ora pati ngurusi lemah iki. Hah? Nggih, yangi sae. Selanjutnya, selama menyandang status single parent alias janda atau rondo, Mbak Munah ini tidak pernah keluar rumah selain kegiatan kerja atau berjualan di warung. Jadi setiap pagi sekitar pukul 9 buka warung, berjualan sekitar sampai jam 10 malam. Bila mana sudah jam 10 malam pulang bubuk bersama anak-anak hingga pagi. Begitu pula pada hari berikutnya hingga kini dan seterusnya. Setelah Mbak Munah ini diunggah diupload di channel YouTube Galeri Kampung Desa, memang ada beberapa orang dari luar daerah Tuban yang datang andok ke warung ini ingin mencocokkan apakah ini Mbak Munah yang ada di video HP itu. Ternyata betul sekali ini adalah Mbak Munah yang menyandang status single parent janda alias rondo selama 3 tahun konco-konco. Namun selama ini Mbak Munah lebih fokus mengedepankan untuk membesarkan anak-anak dan masih ketok-ketokan dengan almarhum suami alias almarhum bojo. Selanjutnya bagi masing-masing om-om atau bapak sopir yang sering kali melintas di jalur ini, yaitu jalur Pakah menuju Rengel hingga ke Bojonegoro, monggo kula aturi pinarak wonten warungipun Mbak Munah. Wonten mriki murah sanget pelayananipun nggih ramah. Loh Pak D kok malih promosi? Ya iya dong, kan dalam konten video ini kita juga ikut membantu mempromosikan usaha orang yang menyandang status rondo alias janda. Siapa tahu Anda yang sering-sering mampir ngopi di sini, orang Jawa bilang ada pepatah witing tresno sangka kulino konco-konco. Namun bagi kalangan bapake atau om-om yang datang ke tempat ini, di hati Anda ada niatan lain, ya sebaiknya niatan itu disembunyikan dulu atau disimpan saja. Datanglah dulu layaknya orang ngopi-ngopi seperti yang lainnya. Pertama kali datang kita yang ngopi-ngopi dulu sebagai jumpa pertama. Datang yang kedua barulah kita guyon-guyon atau saling menyapa. Datang yang ketiga barulah kita mencoba meminta nomor HP agar kita lebih akrab bila mana kita pada posisi yang terpisah. Setelah itu datang yang selanjutnya, nomor piro ya tadi, pokoknya datang yang selanjutnya barulah kita saling menilai gitu loh konco-konco. Marilah kita kembali ke budaya semula atau budaya di era dulu. Kita lebih mengedepankan rasa malu-malu. Karena biasanya orang itu bila mana berkenalan berawal dari komunikasi dulu baru bertemu. Selama belum bertemu terkadang ada keselio. Maksudnya begini, romantis-romantisan di HP, sayang-sayangan di HP, curhat-curhatan di HP, mesra-mesraan di HP, akhirnya suatu saat salah paham padu di HP dan semuanya pun akan berakhir di HP.
Loh, Pak D, andai kata keberadaan saya jauh di luar kota, di luar provinsi, bahkan di luar pulau, gimana toh Pak D? Saya kan harus punya nomor HP-nya dulu. Tidak harus begitu konco-konco. Bagi Anda yang berada di luar kota, di luar provinsi, dan di luar pulau, tentunya ada sebuah cara yang lebih tepat dan lebih punya arti dan makna, yaitu dengan cara mengirim surat. Mintalah alamat yang bersangkutan kepada Pak D. Nanti pasti Pak D kasih tahu, atau Anda bisa ADD di nomor kontaknya Pak D di deskripsi channel. Jadi satu-satunya jalan sebagai tanda keseriusan seseorang, Anda kirim surat. Ojo kok HP. Kalau HP itu paling-paling seumur jagung konco-konco, atau seumur jamur. Paling-paling komunikasi, saling konfirmasi, ada sesuatu yang tidak cocok, bubar sekaligus. Memang di zaman sekarang semua orang itu maunya instan dan praktis. Itu kalau urusan lain Thomas, umpamanya urusan bisnis kambing Etawa dan kambing Australia. Tetapi dalam video kali ini bukan konteks bisnis antara kambing Etawa dan kambing Australia, tetapi yang ada kaitannya dengan perasaan dan penilaian. Konco-konco semuanya perlu diketahui dan dipahami bahwa Mbak Munah ini masuk di YouTube atau masuk TV HP bukan atas kehendak Mbak Munah, namun ini adalah atas prakarsa dan kehendak kreator YouTube Galeri Kampung Desa alias Ane. Jadi ente semuanya juga harus mengerti dalam hal itu. Dalam video ini juga Pak D akan bercerita pengalaman kurang lebih 1 bulan yang lalu. Ada penonton atau netizen yang menyimak konten video rondonya Pak D. Lalu orang tersebut menelusuri keberadaan tempat yang Pak D upload. Uniknya orang tersebut begitu datang langsung menyatakan seneng, langsung maunya dia itu menetap tinggal di situ. Nah, sekali lagi ini bukan urusan persilangan antara kambing Etawa dan kambing Australia, tetapi ini adalah urusan perasaan dan penilaian gitu loh ya konco-konco. Kan ya tidak pantas pertama kali bertemu atau jumpa pertama kok langsung bungkus. Berarti ki Mbak Munah ya masih sendiri ya? Masih sendiri? Kok yang jangan golek toh Mbak? Engko lek kesuwen urip dhewe lek sering nglindur lho. Sampai tidur Lah putrane sakniki pripun sampun nyambut damel nggih? Ya alhamdulillah lek putrane nyambut damel. dengan gitu komeni kalih ponakan kula. Pripun lek ngomeni? Pak, dengan pengen kali kula cukup sae. Ngasal iki. Alhamdulillah. Warunge wis sae iki wayahe Mbak Munah iki kudu ndang golek sisian, ndang golek bojo. Ojo mburi-mburi, Mbak.
anu almarhum kakungnya. Oh nembe bar 1000 nggih. Nggih. Mantul prai tigang. Ambil suka niki Pak. Itu wis bar 1000 iki wayahe ya ndang besok selak keburu kaneng lindu. Sing tiyang boten semangat ngoten niku ya boleh. Lah ini Mbak sampean. Nak sopor karo ngaku yo ora. Lah napa wonten sing mara gek nakokne lho, Mbak? Enten no. Enek sing nakokne. Tiyang kebe enten. Piye lek takok, Mbak? Maune kula nggih boten semangat kan boten tiyang. Nggih. Terus Masih HP-ne tiyange mati kula. Tiyange kula terjadi di kota. Pak, amit nggih kula derek pakem. nggih. Jenengan nek nyawang kula kados ngoten. Napa kula niki enten sing kliru, kok ngoten nggih. Nah, iki enten napa lho sampeyan nek nyawang kula kados ngoten. Enten lho nggih. Niki ten HP niki napa nek wis jenengan. Kula nggih moho to, Pak. Ya pundi kula nyari. Ya awon nama apa kula ketriku kula nggih ngoten kali. Nah, terus Ya nek ngoten iki jenengan kok boten Pak. Kula nggih niki jenengan. oh tiangnya tanggal ngoten sampe dadi rondo bidang tahun ngoten. Terus kok yang pundi ngoten kok tak ngerti kok mewah. lah terus sawise takok dak suwene dadi rondo terus takok napa malih? Jenengan ajenge rabi malih to mboten. Nek ngoten niku jenengan Oh, piyambake langsung takok jenengan badhe rabi malih napa mboten ngoten. Lah kok ngono takoke? Bapak kan Oh, nggih. Terus sampean jawab pripun, Mbak? Terus pacaran itu tiangnya mboten nate mriki malih. Umur-umurane sak pira lho, Mbak? Oh, sak kula. Kayak tiang pundi ngakune? Oh, Bojonegoro nggih. Enten sing tiyang duwe barang kok, Pak. Piyambakan mriki piyambakan ngoten. Dhewean. Sing gara-gara semerep niku nggih tiyang niku Pak, kula semerep. Kula wantun mboten wantun kok kanggo tiyang. Jenengan kok nyawang kula mawon, napa kula terserah. Napa wis gambare jenengan kok. Isin Pak, kula ngeten. Betul Pak jajal HP kula sampe binakno kula pengen seneng. Dadi ae kok binakno tiyang iso aku ya Allah. Apa aku tuh kono yo kula. Terus lintune niku nggih enten malih, Mbak. Lah sing lintune niku pripun takok pripun? Telusuri dik potongan sepeda kowe. Telusur kenal Iki rong mangkat ora nek siji. Janda. Jadi ta Pak? Nggih to, Mbak. Ya sapa ngerti ana sing nyantol to, Mbak. Kok jebule angel Pak sing dicantol. Jebule sing dicantol angel mergo ora ana cantolane. Cantolane. Ya Mas Jadi. Barang ana cantolane kok apa lho ya? Ora napa
Jadi ini angel sing nyantol. Mbak Muna ra ning cantolan. Ya mau cantolan jeep, mau cantolan opo. Kudune Mbak Muna ku ana cantolane dadi sing teko ben iso nyantol ngono. Ya muga-muga wae sawise warunge di-upload ya tambah laris sakmono ya Mbak ya. Terus yang sama ini juga ada Tak kira semenjak mlebu ning HP sampean wis berdua lagi, berdua kembali atau mendapat yang baru. Jebule ya ora entuk. Jodoh ki angel ya Mbak ya. Kok wedi sing diwedeni apa? Iya, mungkin enggak. Kok nana doken jenengan? Nggih. Tak karo aku ora wedi. Tak kira karo aku ya wedi. Saking pundi niku? Niku saking Bojonegoro. Arepe neng Taman Joko Tarub, terus eling Mbak Muna. Eling Mbak Muna mampir dhisik. Ini kalau nggak sama itu ya supaya bapak. Tapi wong sing kedua kuwi sing pertama iki gak pernah rene ya Mbak ya. Yang niku to. Nggih. Saya ning kula pokoke sing dono kula enten-enten HP niku tiyang niku. Mboten nate iki malih. Terus yang kedua juga tau rene. Mriki sing niku tapi duka tiyang pundi mriki kok. Pengen kenalan ngono apa dek ya apa piye Mbak maksudnya? Tokok-tokok. Ngopi tak kok nggih. Ngopi sare pundi Pak kula nggih kula tang ngerti tapi kan pundi griyane kok kula suwi. Biasanya ngopi yo karo-karo kok apa kono. Karo nari-nari. Sik panas, Mbak. Nggih. Ngonteni aku. Iki sama mlebu neh kok. Sampai anak. Iki masing sing saiki malah cuantik lho Mbak sama. Wis ngaten iki to Pak kok tak foto. Cantik soalnya ngangge lambi abang, Mbak cantik kan. Ngoten. Nggih. Cerita sama lagi umurnya itu Mbak? Tang puluh ya, kurang mana ya? Papat pitu Pak. Papat pitu. Papat pitu. Tapi tiang-tiang ngoten ku mboten percaya nek sama. Dikira sik 30-an. Sing yang kontrak niki rewange nggih ngoten. Pripun? Aku ki ya wis lo sampean ki wis suwi Mbak nang HP iki. Mosok le marah hubungan Mbak aku sampean. Aku sampean ya wis ngerti kok kaya lu aku iso HP iki karo Mbak. Terus apa tiang sing ten mriki Semarang didono kula terus sak eneng-enenge tiang terus. Semerep sedaya. Lek sampean mlebu ning HP.
kesamaan warung biasa. Biasa kan ada jalan. Kalau dandan warung ini sudah minggu lah. Nyalangi sama sedikit ya Mbak ya. Mau digegem bedane. Tapi alhamdulillah ya sing duwe lemah ki apik atine ya Mbak ya. Nggih, sae ya. Nggih, muga-muga sing duwe lemah ya pikantuk berkah Gusti Allah, sing dodol ya laris. Lah sing duwe lemah ki rezekine gede, mesti dia rapati ngurusi lemah. Hah? Yang sae. Tapi anak jenengan mboten nate ngaten apa iki? Anak jenengan rumah sampean nikah malih apa ngono gak nglarang ya Mbak ya? Mboten. Alit Pak, sing ngono sing dereng alit. Sing SMA. Sama anak pindah mah, sama anak sayang ya. Kalau diwatene wis entek. Yo jenenge bocah cilik urung Jawa lah. Lah sing gede kan wis dewasa. Justru lah ora rapi berarti ora sayang mbek ayah. Iki kula bisa bener. Golek sing tanggung jawab, sing setia, sing agamane apik, Mbak ya. Apa tak apik dhewe ae. Ya tak apik dhewe sing gelem aku sing kono sing gak gelem. Sak menawi bojone